bener nih pas tepat waktune kok ora do teko lho. Dadi nek mati urip ki jare lek tejo kuwi kekeraning jagat. Nggih. Ora iso siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat limo bondo. Aku menungso ki mek sing ngomong Cak Sujiwo Tejo aku ya ora percaya. Masalah kok kuwi agamane ya ora jelas. Anu dadi aku ya padha karo aku alirane. Iya. Alirane pokoke ya jancuk kuwi wis. Presiden jancuker. Sing lakoni rumah sing lakoni somben ki apa sing digegem wong mati. Weh iki iki napa-napa niku. Iki catet telo dienggo golek pangan liya nggon ya. Tanggone pan. Apa? Apa ji? Apa sing digegem wong mati? Napa niku, Pak? Ya laler. Jengklong. Aku rak tekon apa sing digegem wong mati. Apa sing digegem? Jajal golek laler gegemen ku rak mati. Oh iya. Kowe apa piye gulumu tak gegem. Yo ora iso langsung cepet yo ora iso. Heeh, sambatan. Sambatan piye? Sopo omongane sobat sambatan iki nah sambatan. Omon e. Eh. Rumah sama. Kamu kowe muni ngono ning kowe ya atimu seneng. Asone ndek apa-apa saiki ya sambatan nggo namu. Ah, bathi kowe su. Arakan kula nuwun kagem Mak Iso Imah kalian sedaya niki jan lan redeg sanget e. Hadiani yo. Domonge yo. Dredegi mergo minder apa dene rumangan. Mergo nyawang rupamu. Wong aku saka mburi kaya ora weruh rupaku. Iki jim bobong niku wis ora. Nggih mboten kaya. Jim iki saiki larang sing biru iki. Kalah karo Uniqlo saiki. Apa? Oh iya. Ora ngerti nek tuwek-tuwek ora iki ra jek ayu-ayu. Nggih. Aku mbayangne Soimah iki kok nek umure 80. Lah pinten to sakniki pinten? Tak dongakne umure dawa. Lah saiki paling Soimah ya lagi 50 bu 40. Nggih. Iki engko nek tambah 50 neh, mongko cangkeme nek guyu koyo ngono. Kuwi besok ya. Terus ngisor iki mak cur. Piye nduk? Apa?
beda karo abene. Bedane piye? Bedane ya ora padha. Kok beda? Alhamdulillah mbeng iki kanugrahan ya tumrap awake dhewe ya. Muga-muga tundone ya iso menehi keberkahan kanggo awake dhewe sak keluarga adoh-adoh ditimbali ana ing kene ya ana ngersani makso imah. Iya alhamdulillah iki kanugrahan lho ya aku dhewe ora percaya masa aku nang kene mengiki. Iya. Isih ora nyangka, isih ora nyangka blasan aku gur ning atase sak aku ki mung cah pelajaran. Ya. Aku ki mung seniman cilik, aku mung seniman desa. Ya. Teko mengiki wah alhamdulillah tenan. Muji syukur ana ngersaning Gusti. Ya. Mengiki ditemokke karo priagung-priagung seniman-seniman besar mengiki padha rawuh ana kene kabeh. Ya alhamdulillah. Nyekseni adicara iki ya, Mak. Iya. Wontene ujupe apa? Ujupe apa mengko tak jabarne. Oh ya, iki tak ngonekno sak sinom sik. Oh ya. Sapa wae to sindene? Sinden maksude? Waranggonten. Waranggono. Oh ya. Aja dibasake nek Waranggono ya Waranggono. Oh ya. Ana akeh kok, Nduk. Ya. Sing biasane karo awake dhewe kepanggih bengi iki ning kene. Oh ya. Heeh. Nggo kawan. Nggo apa? Tenane, tenan. Nek ora tak gawa gawane engko nek tekan ngomah ndak kur eneng omah ndak kur kepikir. Iya. Ora apa-apa. Heeh. Monggo wonten Ibu Wahyu Kresnawati. Ya. Sapa wae? Mbah ora ketok kok kene. Ya. Monggo. Sembah sungkem ana ngersane pepundenku ya seniorku sapa wah ya iki aku ra nyangka iso kepethuk karo panjenengane sapa simbahku Mbah Ki Sujiwo Tejo ya mau tak rungokke saka mburi wah jan aku iso trenyuh dramatisasine medeni ya elok ya mulane to seriosane wah neng ati jan iso nyeneng ke tenan. Iya. Lah iki wayahe aku ditimbali kon maju mrene. Iya. Iki kelebu awake dhewe. Ya ora awake dhewe. Ya ora awake dhewe, aku dhewe. Oh iya. Tes mental. Oh iya. Kira-kira engko iso ora ya wis yakin wae. Heeh, bismillah. Iya. Tenan. Neng aku anggere di dereke karo menjane Mas Roni Adiwagimin wis. Ya. Rada tenang. Heeh. Karo diderek karo Mas Budi Pramono wis rada tenang. Ya. Poneh karo diderekke Wagimine. Ya. Siwak. Ya. Karo Mr. Bin kuwi bengi iki ya nderekke awake dhewe. Ya. Ado-ado saka Magelang. Elok, Mak. Elok. Sing elok ki ra mung apa sembuh. Ya sapa sing kon teruske? Ana Mbak Anting Lambang sih. Oh iya. Komplit. Monggo Mbak Anting. Kepada
Kulino karo awake dhewe ya wis alhamdulillah wis akrab. Ya. Ibu Wahyu Kresnawati dhisik sepisanan derek awake dhewe nalikane aku sepel. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah ning atase wong sepel we awake dhewe di sengguyung karo Ibu Wahyu Kresnawati. Ya, sing wis ora diragukan, ora diragukan. Ya. Apa-apane sarwa sae. Ya. Mulane to, Mak. Mulane. Iya. Sapa sing kon nglanjutke? Iki kawanku tak kon muni ora ya karepmu. Urung apal ngono kok urung iso. Iya. Lek ngapalke wong ati gembrobius. Ayo keringete sak jagung-jagung. Iya. Sapa? Ana sik rada rono iki sik tak rene. Ono Mbak Orisa. Oh iya. Mbak Orisa yo nyengguyung. Heeh. Pengiki ya. Monggo Mbak Orisa. Andinge Mbak Orisa iki sapa? Mbak oh Mbak Wahyu. Oh Mbak Wahyu. Oh iya ya. Dobel Wahyu. Iya. Mbak Wahyu. Eh ya mangga Mbak Wahyu sing mau Bu Wahyu saiki Mbak Wahyu. Ya nggo pitake. Lah ya to. Yo sing apik. Apa, Mak? Nduk. Apa? Anakku limbu. Apa, Mak? Sing apik. Dalem. Wis urung ikhlas, wis urung ikhlas. Dalem. Mama. Mbok yo sing biasa dalem, Mak. Heeh. Kepiye? Iki awake dhewe sepisan atur kula nuwun yo, Nduk. Yo. Derek gladi wanuh ning atase awake dhewe lagi wae urung suwe terjun ning dunia seni utamane pewayangan iki urung suwe. Ya. Udakara lagi telung sasi. Mosok telung sasi to? Ya wis ngono wae sing baku awake dhewe bengi ketiban daru. Ora ketiban lampu. Wis aja to. Senengamu kok kaya ngono.
mengiki awak edw ketiban daru ketiban antuk kanugrahaning yang mohonoso yo ki sing utama sing pisan sing kudu tak aturake ki yo sing kudu tak aturake siji aku atur kula nuwun yo ora jane awake dhewe iki soane ngendi urung reti ta kowe urung mengiki awake dhewe sowan ana ing pendopo Tulunga yo ana ngendi iki ana daleme maksa imah yo alhamdulillah aku ngaturke panuwun karo panjenengane ibuku panjenengane ibu Soimah dalasan keng garwa panjenengan Pak Koko yo mengiki nimbali awake dhewe yo awake dhewe apa sak brayat Ansor Laras ora yo nduk yo mung perwakilan awake dhewe yo alhamdulillah iki iso tekan kene iki mujudke kanugrahan tumrap aku karo kowe yo mengiki kanca-kanca sing mangkat saka Ansor Laras yo perwakilan yo disengkuyung sedulur-sedulur pepunden-pundenku seniman-seniman besar oning saka ing tlatah Ngayogyakarta Adiningrat mengiki nyengkuyung lawan awake dhewe yo alhamdulillah tenan yo alhamdulillah tenan mulane awake dhewe ora iso ora ana liya sing diaturke aja ngucap syukur lan ngucap syukur alhamdulillah ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala yo mengiki awake dhewe ditimbali sawana ning kene neruske sartane ngaturke minangkani uga kelawan apa kang dadi sediane penyane maksoi masak kulawarga yo wontene acarane dalam rangkane ya iki launching pendopo Tulunga yo alamate ana alamate Jalan Imogiri Barat nomor 25 Ngotro Mbangun Harjo Kecamatan Sewon Kabupaten Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta. Wow ngono. Wah luar biasa tenan iki mau aku yo wis ngrungokke sartane gatekke nggone ngasta pepundenku yo kepenjane Simbah Ki Sujiwo Tejo yo. Pancen yo apik tenan nduk yo. Pokoke nek nggon bab sing menyentuh perasaan ya panjenengane tak akoni nomor siji ya misale tokoh wayang ki emosi ya aku leng ngrungokke ya melu emosi ya emosi karo sing tok misale tokoh wayang ki emosi karo si A ya aku ya melu emosi karo si A ya aku ya wis bola-bali nonton ya bola-bali melajari YouTube ana YouTube iki Sujiwo Tejo ya Mbah Sujiwo Tejo ya kuwi sing tak jupuk nalikane kaya ta tlutur ngono kae sing dijupuk dramatisasine ya nuansane ya kepiye carane lae arep nguripke ya kejaba saka kuwi nduk aja ngasi keliwatan awake dhewe mengiki kudu ngaturke panuwun ana ngersaning Bapak Koko dalasan Ibu Soimah yo sak kula warga awit sampun nimbali kula sak kanca jiro lu wong pira wong 6 oh iya matur nuwun sanget yo betahaken lan gatosaken seniman-seniman alit kados kula sak kanca niki yo matur nuwun nggih mau sore yo jane Mak Soimah yo wis manggi aku yo tindak yo nedi nalikane mau ana mburi kono yo ana pas nggon nggon apa nggon makan-makan kuwi lho apa jenenge apa to iki wong karang aku iki wong desa jan nggon kafe ha kuwi pas jan yo jenengku yo nggon prasmanan ha sing ngono wae bola-bali ya wong katrok tenan aku kinduk iya lah boleh omahku ya neng pelosok ya piye neh iya neng kutha pisanan ya kagok iya ora ngerti kepiye carane iya to mulane neng ya alhamdulillah ya kanugrahan tenan nduk iya kabeh iki mesti ana wektu lan mangsane dewi-dewi iya mulane awake dhewe nderek nyengkuyung sartane sepisan ngaturke panuwun ana ngersaning Bapak Koko dalasane Ibu Soe masak kula warga ya mengiki wis kepareng nimbali aku karo kowe ya lan awake dhewe nderek jurung pamuji
ndedonga muga-muga kabeh apa kang dadi panjangkane setyane Mak Soimah sak keluarga, Pak Koko sekeluarga, muga-muga kabeh iso antuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ora nalangan suwiji apa-apa. Yo, amin. Kalih sing sambikala adoh saka rubeta rahayu sak lawasing gesang. Yo, amin. Yo kanthi iki mau lan sing pendhapa tulunga iki mau muga-muga iso nuwuhke katentreman, nuwuhke kabagyan, nuwuhke karukunan yo lan tambah sansaya ngrembaka. Amin. Iya, Mak. Heeh. Pancen pendhokane yo wah luar biasa. Heeh. Pendhoko semene iki aku ora iso gawe. Oh iya. Ora iso gawe yo kudu dicita-cita. Yo sak ora-orane lah. Yo. Nek wis ndelok ki ngerti gambaran skemane iki ukurane semene. Yo. Panjange semene. Yo. Paling ora dicakke nganggo galvalum ning gonaku. Komeng trimo galvalum. Ha iya wis. Lah sing penting kan galvalum rangka templeke nek gonaku lho. Yo. Ning ngomongke gonaku yo. Misale aku pengen gawe. Yo. Galvalum rangka templeke harbot. Yo. Kepepete triplek. Kuwi gambari ukiran ngono wis dadi. Iya. Pendipi. Mulane to. Senengane kok ya ora ya meng gegojekan kok, Nduk. Iya, pancen ya nyatane papan kene iki luar biasa. Iya. Iki penjane Mak Soimah iki bangun pendopo ageng gedhe semene iki ora meng ning papan kene tok. Iya. Ning Pati. Iya. Jawa Tengah kono. Ana luwih gedhe. Iya. Terus nendi neh? Ana nendi neh ngono aku lali kok pokoke. Iya. Lali kok ana nendi neh ngerti kok ning lali. Ya ora apa-apa. Iya. Uga ngaturke panuwun sedaya tamu ingkang lenggah sedaya wah pokoke aku mau kaget. Kagete sebabe. Ning dalan mau ki maca karangan bunga akeh banget. Selamat dan sukses atas launching pendopo tulungo. Yo sekono jane Ivan Gunawan. Yo sekono Rans Entertainment. Wah pokoknya artis-artis besar. Yo. Ayo karang sing kagungan hajat, kagungan event ki mustikaning Indonesia. Yo sing rawuh bengi ki yo piyahi piagung sak Indonesia nduk. Yo luar biasa tenan. Yo. Mau Abah Kirun uga rawuh. Iya. Mau ya wis kepareng tampil. Iya. Mbah Sujiwo Tejo. Iya. Wis pokoke ora iso tak sebut siji-siji ngaturke panuwun lan ngucap syukur ya, Nduk. Iya, alhamdulillah. Mau Mbah Oto. Mbah Marwoto. Iya. Mau ya wis foto, aku ngejak foto. Iya. Aku njaluk foto karang ya wah jan ya kanugrahan tenan. Iya. Iso ketemu artis seniman-seniman besar iki yo kanugrahan tenan. Iya kanugrahan tenan aku ki dhisik cilik aku ki mung ndelok menjane Mak Soimah ki nang nggon TV. Yo. Lah iki aku mau malah kepethuk langsung ki agi ki. Oh iya. Aku ki ora percaya iki aku nang ndelok TV apa aku tenanan ya aku bingung. Yo. Mulane aku bingung ku salaman karo menjane Mak Soimah ki iki aku salaman nang nggon TV apa aku salaman nang tenanan aku bingung. Iya. Songkora tidak menyangka dan tidak mendagu, menduga, tidak menduga. Iya. Lah iya to, Mak. Heeh. Ya, iki awake dhewe nepungke kancane awake dhewe. Ya, ditepungke terus digoreng. Ya. Kancane dhewe, Gus. Ya. Awake dhewe gawa sapa? Gawa iki ana Dik Mega, Dewi Mega Prastiwi. Iya. Sindene Ansor Laras. Iya. Iki bengi juga ditimbali. Iya. Terus Mas Roni Awi. Iya. Awi Adi Wagimin. Roni Ahmad Wahyudi. Iya. Terus apa nih? Mas Jamoko. Oh iya. Mas Moko ya
alias Mr. Bin. Ya. Oh, lumayan. Heeh. Sing ngedram Mas Wagimine. Ya. Mas Ulis Bronjong. Ya. Terus aku yang gawa pembunang. Ya. Ning bengi iki dapukane mung dadi tukang ngemplok. Ya. Ora apa-apa. Sopo Mas Oki, ya Mas Oki Wijaya Danu, ya mulane sindene sapa wae ana Mbak Megawes, ya Mbak Anting Lambangse, ya terus Mbak Orisa, ya terus Mbak Wahyu, ya karo Bu Wahyu, oh ya piye lek arep bidake ya wis intine Mbak karo Bu, oh ya iki ya iki wayahe seneng-seneng wayah kegosikan ya ima ya wah jan aku orang nyongko tenan nih piye aku orang nyongko ya iso ndelok story ini Mas Oki bapak iso foto karo penjane Cak Percil karo Abah Kiron lagi ke aku ya orang ngantel semune blas orang percaya ya orang yang semune jan aku iki tenan pura tapi aku ngimpi pura. Oh jauh-jauh aku munggah panggung itu jago keluruk biar aku tangi suka turun apa ya weh iya ini pikir aku mau ini ngonokku iya nanti tak kan jibiti aku ngimpi pura aja nih iya joran tenteng gue mau wis tenan ayo toh ini begigi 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 ngopo ya apa edewe ya gawa konsone awake dhewe ya sapa Dik Mega Prastiwi oh ya imen jumeneng ana ngarep kono ngendi to ya nggon kono kuwi lho ya ngendi ya men jumeneng Dik Mega Prastiwi men dikancane karo Mbak Anting Lambangsih oh ya langsung loro ben ora siji oh ya sepote apa? Sepote apa? Apa ya? Ya. Adate apa? Adate ya srepek apa pelayon. Lah arep apa? Iki nek apa? Apa? Ketawang kesuwen. Oh ya. Apa arep Kang Saran? Wes. Kudu golekan nek Kang Saran. Oh iya. Lah arep apa? Telutur. Ya aja telutur ya sing seneng-seneng ae ya. Oh Mbah Oto, oh ya. Wala ya ora mboten request. Monggo. Ya ampun wah, aduh wah, dilungi mik kalih. Sugeng dalu Mbah Marwoto. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Nak Mas Pawiro. Pawiro. Sopo? Yusuf kaya. Oh iya Yusuf Ansor. Lah nggih ngaten. Carane ustaz e kaya terkenal e. Pawiro Kidi ngono. Oh iya ora Mas. Nggih sugeng pitek pangan Mbah Marwoto. Nggih ah. Iki kali Abah Kirun. Ayo iki tak eret-eret e mergo senajan kono wis kulino karo Abah iki mumpung ngono Mbah Oto ya. Aku belum tahu ngerti mumpung Mbah Oto isik ingin sekolah ampun ngaten to Pak usah karepe iki sak kenyoh-kenyoh menicok kecut ya mugi-mugi sehat selalu amin nek sehat ki ya mesti dunyane nek nek perkara umur kan ya ora ngerti nggih wong wingi ning Pontianak ke Pontianak Pontianak bengi dalang isuk mulih ya langsung urung mulih urung mulih ji isik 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 ning Pontianak panggung terus mati hoo ora niku kepiye ora dadi kanca mung ketoprak njur dalang nggih ha nah, wektu kuwi dalang ning Pontianak ya jaman ning panggung ya bareng ya sowan ning abahe njur dalang ning Pontianak iki sore iki ya isik saya doakan selamat untuk semuanya. Nggih. Isih ngono. Lah kok esuk-esuk dikabari wis praloyo. Waduh.
Lah sing ngoten niku lho, mbok kadhe mboten di ngertosi tekan-tekane kapan ngoten niku. Lah iki takon iki, takon iki. Nek iki lho nek takon kowe mesti mesti mblasukke iki. Wis aja ngrembug kene iki ndres. Wong sing jenenge Sitok kuwi rak ra iso tanggale pira dinane apa manggone ning ndi. Nggih. Kapundhute rak renek sing ngro. Lah nek wong urip ngerti matine tanggal pira anu pira, acara matine ning Yogya ya ngalih. Ngono, ngalih bojo negara. Dirubah ya, Pak. Dirubah jadwale nuku. Nek wong wingine musul aku geger. Lah geger pripun? Malaikat iku ana tugase Sitok sing malaikat barokah. Nggih. Sak ben ana wong maca ayat suci Al-Qur'an, iki mesti diparingi barokah. Jam 4 sore menjelang asar kae, malaikat barokah iki krungu. Lho, iki masjid enek wong kira apik men, malaikat barokah langsung mudhun nyatet. Bali. Lah kok tip sing anu kae. Lah kote sing sing kira mayare tip. Lah yo karang sing jeneng kaya ora ngerti. Gonahku ki ana setengah pitu yo geger. Gegere pripun iku? Ana wong adan. Nggih. Setengah pitu adan. Setengah pitu esuk napa? Esuk. Esuk. Luh diparani wong arep dipenthung iku sekte iki. Melecehkan. Digrutuk arep dipenthungi. Lah kok sing ngadan iki muni? Lah salahmu aku adan subuh wong kowe ya ora teko. Bar aku setengah 7 kowe do teko. Wong matane iki nek bener bener ning pas tepat waktune kok ora do teko niku lho. Dadi nek mati urip ki jare lek tejo kuwi kekeraning jagat. Nggih. Ora iso siji pesti loro dudu telu wahyu papat derajat lima bondo. Aku kuwi nek sing ngomong cak sujiwa tejo aku ya ora percaya. Masalah kowe agamane ya ora jelas. Ono dadi aku ya padha karo aku alirane. Ya alirane pokoke ya jancuk kuwi wis. Presiden jancuker. Sesuk iki lagune Lek Tejo ki aku wis matur beliau ya. Lek tak covere ya lek aku ne. Wis dienggo wae, Pak Dhe. Ya sip, aku muni ngono. Iki sepoke aku entuk iki diaklamasikan ke orang banyak dadi sesuk nek aku gawe jelas viral. Aja njaruk yo arti. Mbon. Heh? Yo. Aku meneh apa e, Lek? Royalty. Yo ora. Yo ora. Royalty. Dagelan kok ana omong bener lek lucu kapan ngono jenenge. Ya saking pekoke kuwi kok. Loh, ha iya. Aku kira suluke Lek Tedok wis tenan nek kuwi. Wis. Suluk milenial iki mau. Nggih. Meresapi. Nggih. Ya ora meresapi ping kandhase ngawur kowe. Omong meresapi. Pas trutur kemak meresapi. Eh, meresapi ki ora. Kuwi tulung wene keterangan Mas Putu. Meresapi menika anu, sapi diperes menel. Menjiwai mboten apa? Mboten sapi. Meresapi mereka bener-bener menjiwai antarane batin kalih sing dicakke teng pakliran niku. Eh, kok ngandane kuwi ki SMP aku wis putuku sapa. Oke, mboten sida, mboten sida. Wis kowe anu de Yusuf, Yusuf Mbak Cange, wis rasa mau omongi. Nggih. Dagelan tuwek-tuwek ki wis lemene pokoke sanjungan ndak pira wene to. Wis, wah ampun ngoten kok. Ora entuk kaya ngono kowe. Wong nyatane Agus wingi umure ya pira-pira ya dalang ya selesai kok. Wis kowe aja ngomong masalah kuwi kaya yo-yo kowe iki. Apa dune kowe wedi? Lho, kok wedi iki ngopo kabeh iki nglakoni? Nek nglakoni somben ki apa sing digegem wong mati? Weh iki iki napa-napa niku. Iki catet loro dienggo golek pangan liya nggon yo. Tanggone bahan. Apa? Apa sih? Apa sing digegem wong mati? Napa niku, Pak? Ya laler. Jengklong. Aku rak tekon apa sing digegem wong mati. Oh, sing digegem. Jajal golek laler gegemen ku rak mati. Oh iya. Kowe apa piye gulumu tak gegem? Eh, nek kowe ora gegem ning nekek, nekak ngerti ora? Ayo. Apa sing digegem wong urip? Wong urip.
op, iki makan wong mati. Saiki apa sing digegem wong urip? Ayo wis sembuh. Orang iki kowe. Napa? Kelabang. No. Wani gegem dientuk modar. Kuwi rasa kelabang. Bojoku iki gegem yo sing aku ra urip. Oh nek kowe iki saka konone kuwi bel apa saka konone pancen ora iso urip. Akimu kuwi menggari 15%. Kuwi kudu dicas sak gase. Ambone ora golekne diesel. Ora ono nembang-nembang. Yo ngomongke YouTube. Cangkeme dagelan tuwek-tuwek ora meneng-meneng. Ya yo perlu ngancani sing bocah-bocah. Sesuk nek kowe ana wektu, prei. Nggih. Kowe tak jak keliling ning Jawa Timur tak kaya nang abahe. Nggih, sendika ngisak kowe ana sing mirunggan kowe nang ngene. Mas Anom nang ngene. Ya paling ora sak rombongan kowe ning restoran makan bareng karo aku tak bayar ana. Oh. Tak bayarane. Monggo. Pancene kowe iki wong mampu. Sapa sing ora ngerti marwata mirudo. Maksudmu piye maksudmu? Kanca-kanca Yusuf Ansor CS iki sak pesinden ku takjak nang gone nasi pecel. Lho. Nggih. Kas Madiun. Madiun tak bayar ana. Tak bayarane. Syukur. Jenengan ngendi kok pripun? Ora ngerti iki. Padake dagelan tipis kowe. Oh, sembodo berarti. Lho, njaluk Saimah. Rumangsane kene yo mek melu kok. Mek arep ngeruk. Wis saiki diaturi. Nggih. Niki enten rencang sing kula beto niki. Oh iya, ora apa-apa. Heeh, dipegan iki ben semeneng. Iya, saka kanca-kanca saka Bukit Tinggi. Bukit. Kok Bukit Tinggi? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Nggih, nggih. Nggih. Wah, kowe ora gal, ora milenial kowe. Aku anggere kowe mayang ngono iki iso atiku yo ternyo kelingan ponak aku. Lah, piye, Pak? Yo kelingan Sena juran. Napa? Lah, lah nusul po piye nek kelingan. Lah wong wis kae. Ketoke kangen kowe kok. Aku ki yo arep nusul. Ning alamate ki ora dok. Ya nggih. Mbok menawa sing ngerti kowe Mas Mantep barang iki do nang kono e, Ji. Ki ki dagelan ki. Ah, iki yo gantel iki tangkeme. Pokoke nek nek sepi sungkem bajiwa. Ngono, bar podcast karo Sujiwo Tejo tak delok. Oh, viral tenan Kasimik. Anu nih, iki glo, iki ditepungke. Nggih. Sugeng dalu Cak Persil, sugeng pitepangan. Oke, dalu nggih, masange alhamdulillah. Ampun ngono to, Mbak? Lah aku ora nglarani kowe nang kene, ling larani kapan mau aku wedi. Oke. Ngeten-ngeten. Apa? Ngeten, Mbak. Tak walesne, Cil. Nggih, nggih. Kowe ora wani. Aku mau tangan karo kowe, Cil. Nggih. Iki mic mboten napa-napa. Awak sing ngene ya. Rabies dadi kowe iki. Sawoi. Lek sawoi. Lek nusul ke banter. Glo penyonyo cil delok niki lho. Mboten napa-napa, mboten napa-napa, pun mboten wonten apa-apa. Ndoro napa meneh? Anjing lho. Sirah aku lung dadi asu kok. Nggih, aku diceluk asu wong paling seneng. Mergo kekuatane luar biasa. Kok saged nek wong paling 10 menit asu iso pirang-pirang jam. Gek ngambunge ora lho, ungkur-ungkuran lho, ora luar biasa. Sale dhewe tau nglakoni karo asu ya ngono kuwi. Sampeyan aja iki guruku lho. Nggih. Nek gurumu jar ngopo? Iso aku ndagel banyol isone lucu ya perkara nyecep. Lah dhek lucune saka aku. Aku mbah buyutmu nyok. Nggih, Pak. Mosok. Mosok cecep-cecepan. Ora ngopo nyedhai yo nek karo aku mek ngrusak kupingku. Nabuh terbang. Aku tar tar nutuk jenderaku nolak dari diseneni. Kowe ndadak guyu muni ngono. Rumang sana. Pripun Mancang? Ayo kowe ndebak. Siap. Nggih. Aku khusus kuwi ya. Ha nggih. Ngambil selindrone mawon. Selindro nggih. Nembang aja nembang. Kok tak nembang. Stok aman-aman. Heeh. Iki yo pertanggap aja ngraes meneng kene ora bayaran kok yo menyang. Lah iya. Diapot.
Piye? Engko ora nyang, kapok kecantol lutune dhewe. Kapok mikir kecantol lutune sampe dhewe. Hukum karma. Hukum karma langsung. Ya. Lah iki jane ya iso ora untu asli lho. Lah napa? Pasangan. Lah kok saged sing sisih kene. Aku nak diomongi Bu Marwoto. Gayane ya mesra-mesranan. Susu jam 10 geger. Kelangan untu. Cek kendel ning kotane. Sing tak tongke aja kuwi. Sing tomang aja kuwi arep ning Hong Kong. Arep ning Hong Kong tak jane Hong Kong untune keri ning hotel Surabaya. Wong lucune kok cangkeme kuwi lho. Heeh, mangga Cak Presel ban. Engko sik iki mandongan ning Hong Kong sik. Ya wis kata Dil. Oke, mangga. Kita lang ora. Tenan. Serius iki. Membiat mayon paman. Ger. Suarane gending belambyangan. Iki rak golek tombo. Napa? Dagelane tuwek nom kuwi kelakuane padha. Nanti nek pentas sing guyu rame no mulih lewat ngarep. Monggo, suriyen nggih. Halo, halo. Bareng gak lucu metu nggri omah iki isino. Lha kuwi kabeh dagelan wonten niku. Ora yo. Endi? Aku ora mungkin, ora lucu kok njur metu mburi ora mungkin. Lah terus turu kono. Turu nganggon berarti, Bang. Wis bae. Aku cah dedoyo kok le. Nyeram biayi Nuswantoro Pianyuwangi Kulan Kanong Wetan Segara. Iki le bawa ngerti ora kowe. Alah ngomong meneh. Pripun, Mbak? Mergo terus kene kok. Bene mat. Aku tak kandhani sik to. Ya. Iki le bawa mergo pertel iki dipaido. Pait pripun? Isane ming nyanyi tok. Nggih. Amula iki dibuktekke ning yojo jebul ya iso nembang. Oh, nembang. Iso bawa. Nggih. Dites iki nembang. Nek nembang apik. Ning luwih apik ora nembang. Lho lah berarti bales anakku. Ora, apa jeneng kowe? Guruku. Guruku. Lor lan kedol alasangker. Hang keliwiat liwiat. Belambyangan ojo takon seneng susah ganti songgo. Eh but nek ngendang yakin yakin nek ora samuni. Kit mau aman makai sing nembang sinten tak kendangan nih. Wes tak lolos leren. Nah. Ora iki mule le latihan apik banget mah bareng ngendangi abae yo mletho. Aku kan malu. Prop kenapa? Tanah India ku melaring Taman Sari Nuswantara. Belambyangan, belambyangan, ku melaring Taman Sari Nuswantara. Belambyangan, belambyangan, ku melaring Taman Sari Nuswantara. Nembango. Tembange apa mas? Sembarang manut. Anu ya gundul-gundul pacul apa-apa. Slendro. Balonku aja 5. Ya sanane gundul pacul slendro iso apa? Sing piye?
Gundul rasa sledro wis walah sini-sini aku ora iki. Aku ora iso kok kowe ora iso. Iki sing lagi usum ki. Napa? Ngambil kolam dalam ikan kuwi. Ikan dalam kolam. Ampun diwolak. Kolam aku kok kowe cerewet. Mas teh ampun diwolak-walik. Ora diwalik sok-sok ya ora tembus kok. Nggih. Oh, wong kena matane moto nomer ngene lah. Merung keciduk kowe. Ayo cel sampe muni. Iya iki lho. Sampe sing muni mau. Anu sing di rumah. Oh iya tak ngendang. Oh ya wis. Nggih. Eh, lu tak ngendang, lu tak ngendang. Wis kowe kene pun mriki mau lu tak wadhi mriko. Aja ngi saling go kene. Wis to, aman-aman. Wah. Becake apa yang ini kita buwe ning kene iki. Sak mundur nah. Sago ora. Iso-iso. Ya iso-iso nek sago sak cerewet. Nggih niki lho mikir ora tet cara. Mikir ora diputer sik to, Dik. Wong ngenean iki ora iso langsung cepet yo ora iso. Heeh, sambatan piye? Sopo to omongan pesombat sambatan wis genah sambatan. Omon e. Eh, rumah samu kowe muni ngono ning kowe atimu seneng. Asone ndek apa-apa sepa ya sambatan nggo namu. Ah, bathi kowe su. Yo. Kerajaan Banyuwangi. Raina Bangi. Sing tau sepi. Thank you.
kolaborasi sing ngendang percil nggih sing ngitung Cak Sujiwo Stejo nggih karo Proborini. Nah sampean baru tahu Proborini to nggih. Proborini itu anaknya Cak Tawar, dulu pimpinan Ludruk RRI Surabaya. Oh nggih. Sambel Kemangi pertama direkam cintaannya Cak Supali sing nembangke ya Proborini. Oh nggih, sugeng pitangan Mbak. Ngantek kembang rawe. Oh nggih. Lah sekarang gabung dengan guyon waton grupnya Cak Percil. Nggih. Oh, lha kan sampun teng mriki. Nggih. Niku mae pun ngendikan besok bahwasanya badhe campur sarian guyon waton teng mriki. Oh nggih. Oh, leres ta niku? Oh, gayeng mah, gayeng tenan, Nduk. Ya ya ya. Aman sae mah, kowe nek pengin la saiki campur sarine percil guyon maton payu nang Yogja. Hotel-hotel berbintang tadi aja petik laut di daerah anu tapi sambatan mbah mau. Sing isu mau lho. Oh, isu mau, heeh, lah isu. Oh, iya, ora apa-apa. Sing sore sambatan gene kancaku dhewe kok. Ora apa-apa. Jejoke nang kene ya sambatan meneh. Sambatan terus. Lagi mau bawa niki dandang gulo Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Benten-benten. Gulo tu gagrak Jogja ada, gagrak Solo ada. Nggih. Gagrak Banyuwangi. Malang. Malang ada. Malang pelok barang, Mas. Malang pelok barang. Pelok barang. Nggih, cobi, cobi. Mangke pun to. Los konten mriki. Sinten, sinten sing lah aku, sinten malah lambat tenan bae. Kok jenengan murid apa yang disi guru mboten pareng. Oh nggih, monggo ndak dicirunge. Walat. Mbok meneh disi Mbah Guru. Sopo? Aku. prokenyo. Yen kepengin rapi. Angge. Sae. Ih, sak pira toke kupingku sedek. Samene lho, Pak. prokenyo. Ngoten lho. Oh kurang ajar kowe murid. Nutri aku. Walah kowe. Aku ki kok ngono ki lho. Pasenge jamu raturan cengkeh kapu logo. Deli mopu teh kembange. Udekan campur. Weh aja ngentai weh. Ya iya. Weh ngentai. Weh gua takon dandang gula Yogja lho weh gua. Ora wedi karo muridku wedi aku. Campurono cabe kunci. Brambang kelawan lempuyang ojo lali jero terus lali kok ini ombenen madep mengetan terus embok rondo karene gawenen pilis embok rondo cik dang kromo au nang nong neng nong ning nong plung plong tep nelong tep plong
sarung jagung iki nek nang kene. Nggih. Nek nang luar nyanyine bahasa Inggris. Pripun? Sweet fairy love heavy I never sacrifice body and soul walking away don't comply. Artine napa? If always together making we travel me all don't go up to mountain don't if always together only always remember concert terjasnan to love happy if don't know one day like one day happy my fellow kino iki milenial lo. Padahal dagelan tuwa-tuwa kuno-kuno ya betul. Ning ngapale yo kuwi aja ora takoke tegese aku yo ora ngerti. Iki le ngapake kuwi rong minggu ning medyone. Ah. Nggih, kula kira nek apa nembang ngoten niku terus njur paham tegese. Oh ya yo sarung jagung iki mau. Nggih. Kon tu kulit, kon tu jagung. Jagung. Anu niki kulit. Yo nggih. Napa-napa kulit? Kulit kulit bahasa Inggrisnya sit sit itu kulit kulit sit yang tipis itu lho. Oh iya. Wih, dirangkum dadi siji nggih becik ketitik ala ketara nggih lah terjemane kuwi kabeh mau nggih wong manding padha rukuno ora ana hubungane ora apa-apa ora masalah sing penting rampung ngono ya iki liyane urung dokon anu mbok iki iki ben istirahat. Nggih. Okay. Iki durung percil kok istirahat. Lah urung bo, urung bojone percil. Oh, iya iki Deni karo Deni Kristiandi no. Sing sitok Deni Apriandi iki Deni Kristiani. Kristiani. Dadi okay. Iki percil iki rapi Deni iki padha denine. Heeh. Oh, iling-ilingen kuwi, Dek. Kowe urang urung buh rapi ku biyen kowe. Sopo jenengan raimu mau ngabari aku to nyok. Oh iya ya sesuk ben rabi dhewe ora ngabari nek sambatan surane Pakde Jugi nggih cocote ora Pakde neme nggo tombok wae komplit kene nok Den Deni Deni kene nggih sini mi ketemu sama teman-teman mi sini mi Yamba yamba Deni katuran mriki gaya nyanyi pensoe mah ponco wasi panjang umur kurang rejeki lali lalong ya apa ngaku lali lalong ban nak wedok aku yang keras dagelan ini bojone ayu ngene iki ini tidak aneh nggih monggo sugeng dalu Mbak Deni sing dalu sik iki Mas Pertel takonono iki mau guneme piye pripun Mas Pertel dagelan iki piye dagelan iki yo bojone ayu bojone ayu aja muni ngono lha apa kowe nyindir liyane lho nyindir kowe walat kowe congormu iki dijogo nyuk ikin weke aja muni dagelan ki golek bojo sing ayu kowe arep kondang ora iso kesaktian nglawan iki ra iso lho saktine lho sang pundi kowe tau dikepruk gitar bojomu lah kintek gitar sitok lho kowe ember dikeprukke aku ora ngerti ember iki tilah semen pure aku rumangsaku kepuran dok, nek gue ngomongin ngepruk, gue dok tenan meneng gue karo nangis nih karo gue ember kono apa aja gue nih ember plastik spiro tetep gue ngerak di gamblong dia ngerak gue lap, raine hilang gitu baru tak tili ember ini telah semen kayak turan semen apot ya, ini loh saya peruh nganti aku ini turun yang steger ketoprak adur ini perdi nek dipolo iki saya ngerti lelakonku. Dan guru mungkin ramu redku. Okay. Ayo nak, dead gue. Ngang, oh, gue dewi gue sih. Barang, oh, barang. Okay, pelong iso, selindu iso. Nembang pun apa? Kene nak? Gue. Kene karo. Maceng mawon, gue. Prabowo nyantai. Nyantai. Iya ngerokok gue. Bowo, bowo mie. Mie.
Marmi, Marmi jenenge asline. Sinten? Ibuke Marmi. Marmi. Ibuke. Oh, Bu Marmi. Nggih. Aja ngelek-lek lho kowe. Oh, kowe nek iki lapor aku tek kowe. Mboten, mboten, mboten. Dek, tembang. Nek kowe tek aku ya wis bablas. Selindro apa pelok? Apa nak? Belok pas selindro. Belok pas selindro. Bawa dok, bawa dok. Iya. Bawa. Sing jaman aku kesengsem karo sampean apa? Wes. Ngenteni. Aku tenan nembang ngenteni langsung kulo. Ya wis kui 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 kui. Ngenteni, ngenteni kui. Wis ben. Ya, ora ri piye toh? Ora niki rapi ku radio antar penduduk kok. Nggih, Pak De, niku wonten lagune. Ora ri. Ora ri. Jaman riyen kula kontek-kontekan niku ora ri. Oh. Niku lak ora ri. Tapi kula ngenteni lho, aku seneng. Iya, wis kui. Niki sing belajari kula lah niki. Iya ya wis aku tak tunggu tak tunggu tak tunggu. Mbok kowe ngapusi wae aku percaya Del. Ki nanti. Oh ki nanti nggih. Oke. Ki nanti. Ki nanti. Pelok nopo selendro? Oh pelok pelok. Pelok mon. Lah pelok campur selendro mboten sakit nggih. Mboten sakit. Tapi diatonis jarene. Oh diatonis. Nyamane kuwi kudu kuwi. Sampeyan tembung jare to ya. Lah kula main krungu-krungu kok. Oh alah ora mesti kuwi to. Wis wis ki nanti iso boga stawa. Nggih. Seboga stawa kok to. Uangnya semulai kok ki nanti sobo kartolo kastowo kastowo ba kastowo ba lucu rendah enge tak tunggu seliramu ditunggu. Nggih, pas niku zaman niku niku. Telepon teng WhatsApp. Wo nggih. Jambe pinge. Kene. Ini percil ki gugah semangatku. Lah kono cek manten anyar umur cek 30 selawe Deni 22 bojoku suwidak aku suwidak loro. Percil bulan madu ning hotel bojoku ya tak golek ning hotel 150an weh. Ya kok anak satpol PP gropyokan. Selingkuh, selingkuh. Selingkuh. Mboten Mas niki bojo kula. Di surate kawin matamu ibadanku turu karo bojone cekokne surat kawin ngeyele bawa kantor satpol PP akhirnya bojoku tak buka iki lho Mas wonge ngono nek doyan gagelaken aku yo wis tuwa argo kantor satpol PP lanjut Alphard mobilnya percil gua. Apa? Aku karo Padimu Marwoto tahun 73 kol ke Ciarang-arang nggih napa entene anake ya pamoyogja Prambanan Mudun Klaten nyegat truk truk
Lah aku ya bar tanggapan kok Prambanan nyegat truk. Lah kok momot babi. Dadi enek bronjong babi, babi adae ngono kuwi. Lah pas nang Jelanggu ngono, enek lalu lintas. Lalu lintas. Pemeriksaan. Pemeriksaan. Kimpoe. Aku wah iki ngono nek diperiksa aku kon mudhun. Lah kok jelalah enek ada babi kosong. Aku yo mlebu. Tak leboni, tak nggoni. Lah kok babi antingku tekon. Tanggapan turun. Yo aku yo. Masa ya, masa sampai kaya ngono. Berarti paham, berarti paham ya bahasa. Polisine kaya munggah truk. Kok cutik. Cutik. Babi kirunge dicutik ngono ya enak sing. Aku ya akhire rungku. Ki babi ki kok beda. Terus e ngamur Mas Roni. Terus e Mas Roni ngamur. Terus e teko polisine sing nyegat aku kae kok. Ha iki pancen kaya babi kok. Soale dhek sekolahe dhek kumpul babi. Dadi dhek arep piye-piye wae iki. Ya kewan. Dadi mlogro-gro ngono. Kaya malah apik iki iki karo babi. Lah aku awor babi wis suwi kok dadak. Ya tau kandhane ngeyel. Untute cilik. Golamu. Susune akeh babi. Kaya tekan kuwi barang. Lah piye wong aku ya pengamat babi. Nek mik ora gak oyok-oyokan mbek babi lanang ora bagian nggon. Nggih, gak. Lanjut, Dek. Tak pilih dunia akhirat. Yeah, luar biasa. Iso kaya Mas Sujiwo Tejo karo Soimah mau nges nggonku ki enek wong mati ora iso nges. Lah sebab napa? Lah napa? Sing ndi? Lah biasane kan wong mati dipikul ke mudine mesti takon. Ya, nuwun sewu njeng tasiah sedoyo. Jenazah niki sae napa sae? Nggih. Terus sing layat bodho sae. Nggih. Lah iki sarene bocah kuwi sing mati ki gali. Oh, tanggane ro kabeh dipikul. Lah mudine tekon. Niki jenazah niki sae napa sae? Lah sing tasia ya ora gelem nyauri to. Wong kelakuane jenazah gali. Nggih. Wong ora karo-karo meneng. Nuwun sewu, sing tasia sedaya niki, jenazah niki sae napa sae? Nesu mudine. Wong-wonge meneng. Ora ana sing jawab, gak ada jawab. Terakhir nggih niki, kula badhe nyuwun pasecen. Jenazah niki sae napa sae? Ora enek sing nyauri, enek sing nyauri ning pojokan sitok. Pikiran dhewe to, Din, Mudin. Ancane kelakuane ya elek tenan berarti lakune. Berarti urung ngerti iki Mudin iki urung pirsa iki. Nek kene ora ana ditakoni sae. Lah dheke apa sae napa sae ora mangsuli. Wong sing mati bapakne dhewe, dadi kuwi ditakoni ngono sae ora wani wangsulat mergo wedi dikampleng iki run ngono dadi. Ah wingi iki aku niliki kubure Sandirana. Bapake Hengki kuwi. Bar tak sekar. Tak tembange apa? Aku ora nembang lah kok dhek ndangak ngono ki. Ya dirujak. Aku yang lucah, jalalin lu. Legend banget ya gue. Aku ngerti.
artinya tepuk tangan juga tanpa sawer. Tanpa saweran. Iki sing gawe banyolan iki lho. Cai. Lah niki lah mulane ku. Sopo? Malah bingung. Sengkorono sing nyawer wong sing nonton ya rada nggo dhuwit. Aku bayangke 10 tahun kas dagelan loro iki piye no aku wis bayang. Kalih sing ngono saiki karo aku. Kalih panjenengan. Aku suwida. Nggih. Gue 10 tahun kas 70 lah, iki 70 dan kas 80. Mergo nggonku ku ya enak, toprak budek padha budeke ya enak. Lah gak pripun niku lek toprak. Wis padha tuwehe. Sing dadi ratu umure ya wis 70, sing dadi patih umure 75. Terus bagi binagi. Bagi binagi nggih. Paman patih. Nggih. Padha becik paman. Lah kok patihnya nggih sinuwun becik ketitik ala. Jadi pada budek nih, aja meneh kok toprak. Aku ini juri lomba dalang sekabupaten Ngawi. Wong dalang wis tuwek-tuwek. Juri ini aku, Bapak Joko Klenteng, Kang Salam. Lakon ini diwaruci. Diwaruci. Sang yang menang pas mejang karo Bimo kae. Nggih. Lah karepe iki ya diapik-apik. Nggih. Kulup. Nggih. Bimo. Wonten dawuh Bapa Guru. Nggih. Ngertenono wong nang alam donya iki sing tumindak utama mlebu neraka. Sing tumindak celaka mlebu swarga. Salami karo ngadeg ngukur silit. Keprondasmu di. Kowe wale niku sangkale kepengin ngapik-apik niku.
Iya. Iya. Jenengmu ganti sing saka jare gawane mau lho. Nggih, heeh. Sing saka gawane si Tole iki, Mas. Nggih. Aga Dik Mega Jumeneng. Ki beda dhewe ngapunten seragame beda dhewe. Sinten saiki ayu-ayu aku ki ndereke Pak Anom Surotoi. Tahun 87 nggih sindene ya mung Suwargi Butantina nggih Suwargi Mbak Yatmi terus yang paling cilik Darsini nggih ha iki nek ditanggap pendopo ngene iki rak kamar mandi ono nek Agustusan neng lapangan ngono nggih enten ono bingung le bingung bius sinden kebelet nguyuh kuwi iso polae kaya kethek ditulup bal lah aku iki tau. Aku ki slungguh nguyuh sik ngono ki lho kok Bu Yatmi karo Bu Tantinah mudun duk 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 yeah. Mak prok nang ngandeng oh. Dicincin karo muni mak wes karo muni tok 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 wes lah kok aku nang ngarepe gak ro bareng ngerti aku nang wedan ning kono lah wong aku sing dhisik lho aku ya ora ngerti ro prok yes tok tok panggil gak karo sambat alah aku meng mangan apa to yo tak sauri mangan diesel kok kaya waduk dibukane kok aku ki apal mambak iki cilik-cilik ngene iki paling yo nglakoni nggih ha wong lungguh suwen ngono ku nek adem ngono ku weteng rak mule wah nggih tetep wih nek ngempanginan ngempet kentut kentut kok iso duwe akal lho jangger nangin maneman tinggu nutup suaranya guyu ngelakoni weh jangkir kini ngisor kroso mak berat maneman neman lakancane gak kruhu nyelamur weh bareng diubah nih mak tes aku ngentut neng cilokone nek wis muni seru neng agek muni niku entu saya niku wah ora sida nyelamur sinden ngantukan ya nek nggih almarhum ya nggih Bu Nanik Ramini nggih ku jangger iki kalingan jangger wis nang ya mas yo mas ruto golek pangan tak kira nek yo Mas karo klakepan kok. Ku ngempet ngantuk iki mangan. Atau enek sinden senden ngene iki. Nggih. Wayang bar iki dek yo cek senden. Nek niku yoga nggih enten kasuse nek nggih kula enten ngoten niku. Dadi turu to wis bar niku wis do bubaran iki kok ngono gamelan arep diusungi nampi ajeng digugah malah tangi dhewe. Wis aja digugah ben mesakne. Wong turu kok digugah. Beto nek pancen kira-kira ngene ya sindene turu terus to. Nggih. Paten ana sisane malah iso viral kuwi tenan. Viral. Viral jare. Go TikTok jare apa e? Omateni sinden kok go TikTok. Ayo kuwi nembang apa? Ayo Dik Mega. Arep nembang apa? Yo atur kula nuwun sik. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun kagem Mae Soimah kalian sedaya niki jan lan redeg sanget e. Andiani yo. Domonge yo. Redeg ki mergo minder apa tenan romangan? Mergo nyawang rupamu. Wong aku saka mburi kaya ora weruh rupaku. Iki jim apa ngono kuwi ora? Nggih mboten kaya. Jim iki saiki larang e sing biru ki. Kalah karo Uniqlo saya kira. Apa? Oh iya. Ora ngerti nek tuwek-tuwek ora dikira jek ayu-ayu. Nggih. Aku mbayangne Soimah iki engko nek umure 80. Lah pinten to sakniki pinten? Tak dungakne umure dawa. Lah saiki paling Soimah ya lagi 50 bu 40. Nggih. Iki engko nek tambah 50 neh, mongko cangkeme nek guyu kaya ngono. Kuwi besok ya. Terus ngisor ki mak cuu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 u
Nek saya mai sok sehat. Sehat, tetap sehat. Arep 80 sehat. Ning osteoporosis. Dadi kowe nek ning dindi ngono cicak mlaku.
Ini ya mengkelung ini. Ini sekandak, ini rakan yang dikit-dikit yang diwai. Ini ya segini wai. Ini ya sekelebus kabeh kayak ngisame. Tapi rapi piye wong wong wedok ya nuwun sewu. Lah Yuyati cerita ya. Mbak Yune umurnya 80. Lah kok 80 loro ya. Mlebu jeding, mlebu kamar mandi metu. Okay. Wala kaya ngene iki piye? Sikilku kok diubah rapi kena iki piye to Ti? Ati lah Yuyati nangis. Yu piye to Yu? Piye iki gejala stroke po piye? Bareng dastere buka iki celana daleme rung dibuka. Dijeripet sikile. Dadi cawete iki jeneng ngisor. Tapi angel mangku ki mergo niku ngono keseripet cawet. Kowe aja guyu lho, Mah. Nglakoni lho kowe besok. Mula mulai saiki rasa cawetan. Ayo Dik Mega arep tembang apa? Pelok barang. Heeh. Apa tembange apa? Kaya senajan jirna mati hati. Lah pripun, Pak? Nek nguyuh ya diunggahke cawete. Isik enom, kulo isik enom kok setruk. Oh, cawete rung munggah. Ane cawet munggah-munggahne yoga-yoga bungi atine gumbira. Ya, tembange apa? Puji lagi. Oh iya, nganggo bawa? Manut. Oh iya, nganggo wae men. Nggih. Ya. Duh nimas mustika neng wae sinden gonku bawa ngene iki ya kleru. Lah pripun? Mustika neng wae kleru Sri Huning. Duh nimas mustika tuban. Sri Huning ngono ta tanggapi ya kala jiwa supaya sindene ambekane iso ditata. Nggih. Banyolane nggih mesti saru ning semu. Nggih. Misale dole. Pripun niku? Pripun? Nggih. Iki wis mlebu alas
Dereke bendara Mongko Wijoyo. Reng, apa mau? Nggih. Kowe ruh apa ning alas? Kelo mau delengen. Manuk nguceh bodoh sesautan. Nggih. Ketok asri. Ya aja bodoh dibedili. Aja bodoh dibedili tole, kuwi seni-seni alas. Alam, alas. Petruk lan Bagong. Apa, Pak? Ada tak? Nggih. Kowe weruh apa tole? Nah aku anu mau, kuwi lho delengen mau brumbang-brumbang kuwi akeh wader, akeh iwak. Iwak. Sing padha sesunderan. Ya kena mok pancing ning ya aja mok nganggo potas. Nggih. Bagong apa, Pak? Kowe weruh apa tole? Aku weruh gedhang, jambu, pelem. Sakmono kae ya, Pak, ning alas. Kowe ya kena ngapek, kena mangan. Ning sisanono kanggo kewan kethek lutung lan sak pindanggalane. Lah bapak pirsa apa? Bagong teko. Mar, lah kowe ruh apa? Aku ruh prawan kungkum. Nggih. Yeah. Kae piye panganane enak kok dikumpul ora bedodok. Kok prawan dikum. Panganan enak kok dikumpul bedodok. Lah niku ki wong adus kungkum kok. Lah iya karepe ngono tapi semu. Lanjut, Dok. Ngilangke iki kayange raja mak mburi ku apa le rembukan iki dhuwur. Oh iya wis tekan-tekan mburimu mburiku ya tresnaku sundali ya derek nepangke niki ajar nyinden nggih dereng dangu. Wah, luar biasa. Nggih. Bakate wis ketok, suarane wis ketok. Nggih. Napane mleh sing ketok? Ya rupane ya. Oh iya. Wiraga, Wirama, Wirasa. Wirasa wis kecekel. Oh nggih. Ning ya sing teteh, Nduk. Aja kaya sinden nggonku wis tuwek. Ora maca kaya apal-apal. Siji loro telu papat sikil gedruk jrong aja nyaruk bareng lan imam maneh dangdut kok diimami ben krungu-krungu berarti cakepane niku ora maca iya iya ayo Dik Mika terus ke langgame iya
Abah Kiron. Nggih, Mbah Oto. Nggih, Oto Cak. Nggih. Cak Percil. Mbah Oto. Ngopo? Rungok jur. Ora lereke tembung mau kelingan suwarke anger suarane ngene, Mbah Oto. Otone icek ngono kuwi. Ustaz ning ya wis ora apa-apa wis. Ya sing penting kabeh slumah kanthi lancar, kowe iso nyaring kemo saka Mbah Tejo. Ya sparing sinaos ora langsung ning sparing pitutur. Muga-muga tambah ilmu. Amin, nggih. Tambah pangerten, pengetahuan sing bisa nunjang karirmu. Amin, nggih. Matur sembah nuwun pandunganipun lan pangestunipun mugi-mugi nggih. Niki niat kula mung kepengin nglestantunke budaya Jawa ringkin. Ora usah sok idealis ngono. Niat kula nggih padha sarta ngono ah. Nggih, nggih, Pak. Kriki wis tak jejeg cesan kowe malah. Sing santai wae ngono lho ya. Karang iki pangupa jiwana wae dhek sinambi. Wong ora iso sing jadi uri-uri tanpa urip-urip ya ora iso. Kowe uri-uri nek ora ono sing nanggap ya tetep kleget. Lah nggih lho seneng. Muga-muga ora ngalami kaya wong tuwek-tuwek ngene iki. Ribet terus pundi, Mbak? Aku iki tanggap wong Klaten tau. Nggih. Kene nek ngarani jagung ki apa to? Jagung manten kono iki jagung. Gua amplop becek iki lho. Buuh nek cara wong. Heeh, buuh. Nggih. Buuh becek. Amplop kuwi rak kudune karo tengah yuto. Nggih. Lah kok karo amplope wong becek karo sing di omah. Diwehne aku. Nggih. Sukiman Blanggu kur 50.000. Lah amplope panjenengan? Ya kur 50.000 kuwi. Kleru amplope wong buwuh. Akhir aku ngadep nuwun 1.000 nyuwun arta lelucon aku. Kok arta lelucon? Ming 50.000 ming 50 niku. Terus ditambahi. Ditambahi. Alhamdulillah. Nggih. Ha nyuwun sewune ya kudu ngadep sik nyuwun arta lelucon. Wo, berarti kok ya wektu kuwi lucu ora kowe? Heh? Wektu kuwi lucu ora? Aku lucu aku wong sing delok ngampe muta kok. Ha kene kowe malah murus kemaren. Ha nggih. Ya wis pokoke engko aku dikeki nomor HP-ne sesuk nek aku ngetan kowe tak jak rono. Kok sik ketok kok njaluk nomor HP kuwi kok. Lho, kowe iki nyepelekke. Kowe iki lho ndelok ape apa cek ketok. Takon anakku matamu e mingkup ngono kok. Eh, mata kok mingkup padake payung ngono. Nggih, tak percaya. Kula tak nglasine lampah riyen Mbah Oto apa? Ya, ya wis, sukses ya. Iki kepiye to? Heeh. Matur nuwun. Ya. Ayo mak teruske lakone. Iya. Iki neruske mau kok, Nduk. Oh iya, heeh. Ya sak urunge neruske lakon iki kaya biasane dhisik kirim donga kanggo para punden dalang. Oh ya. Khusus niki laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga laruhi Ki Sunan Nugroho laruhi para punden dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Ayo teruske, ayo. Tansah marapa maring sukma. Senok maya winah kaya ngasapi sini pental ngengkal buk pambu keneng parono taren saking liap layap pengal uyup bendo pesating sumpano sumu suping raso jati. Oh, pan kamu semanjing, wonten ing gupit sanggan sangarup, kono ganti aku capon aliko semanten, amang suli kondre ngajeng, aneng kiri sangaraten rojo molo, enggang sampun, gugur madaning balakan, sirno margolayu amit, ayaning sang jagal palowo nalika semanten tandrimaning kadhang sang raden raja mulkali anenggih risang rupa kinca miwah kinca rupa melajar-melajar madosi pelajaripun sang jagal bilo pating mlebar pating celok kaya payu mlebar ing daratan